Y hemos alejado, digo, instantáneo de moneda, porque de plenén, dimos a rang, la embasarang, bayan, nam sarang, va con un discurso, ora calam, gusanda, salat asar en el timo, como, ora tangi tangi Allah, gakbar, kare, akhir, aku mucu, muni, subhanallah, ora no popo, subhanallah, ora no jawaban. Subhanallah. Kok ora ono bulkare klambi. Klambine masyaallah. Wong aku nang mburine ya. Oh jenengan makmum Mbah Yai Imam Sarang. Ya. Kuwi taun 58 ngono sejarahe. Nggih. Ya jebulane apa kemujenane. Terus aku wong karek salam iki ya okay. Tahiyat kali ya. Yeah. Tahiyatul mubarokatuh terus salam. Lur santri pirang atus kena tak uluki salam bae ora ana gur karek klambine aku meneh yeah. Ngono moko ya nglangkai aku kok ora ngono mabur ya diarani wah wali wali ya Mbah Imam Sarang lho sembayange mau tak tutup mbah tak tutup salam apik cung aku diundang cung, cara kono kita enam gitu, santri undang-undangan itu cung, ape cung, dilakukan latar kono wes, ditututi lu kok, mabur kok ya lama, kuku nak bilang gitu, ya. Lu sampan mau jadi imam rano tak tutup salamin mbah, ape cung, lah sampan mau teng pundi to kok rano karena kambini, aku nulungi Mahfud tanggane. Bidine jenengane Sarni nulungi Mahfud numplak kapale aku numplak ora nangkep karo numplak kapale nggih kapale ember nggih nulungi lanjur sampean kapake tak tangekake biase pawone tegese pawon nggo areng biye tang numplek ngono kuwi iwake utah kabeh berase utah. Lah sakniki jeneng kok ana mau diresik-resiki. Sing wedok kabarane wong cedake omahe Mbah Imam, lah sing kendel kuwi aku iki delalah. Kabeh ora ana santri ya ana ora wani. Yo aku ngobrol Mbah Imam, apa Mbah Imam nulungi Kang Mahfud. Kapal numplak nak cara kono numplak ya nangkep glimpang ngono iki ta glimpang numplak ya lanjur piye ya ditangekake Mbah Imam lho kok iso adohe mejiti Mbah Imam iki upama kene yo ganepo ngono ngerti zaman ganepo nggih ngetas ngetas adohe nggih adohe ngalore ning segoro iki mau yo upama adoh ana sithik ya Tanjung Mas ngono ya. Heeh. Iya apa kemojenengane? Cicang lah saiki piye di ngundangi aku di sing sarene bojone Mahfud. Apa kowe ya anu Mbah Imam mau ngene ayo. Ya wong mangkat nggota ora gelem sak ora gelem bancake. Ora gelem selama selamatan. Lah sido kapale no numpa. Yang kombo lanjut jengger entuk en asile iya salah entuk yo nangis bayi sarine engko tak blonjo terus pok muncul asah-asah piring aran ke kabeh tinggal mlayu golek rendang blonjo apa kuwi masak gawe selamatan dadi Mahfud mulih yo ngundang Mbah Imam, ya aku melu ke kundang gitu kan, aku nepakan. Masya Allah, santri-santri ya lain tuh. Berarti Mbah Imam nulungi Pak Mahfud yang tengah laut itu pelaku mawon Mbah Mbah kelem berarti Mbah iya lah kelem tau, gue sandal sing enong ini nih kayak tau berarti ya iya menowo aku gak ngerti, ya bener ya aku mau lu ngono aku ngene kok dilangkai ora krungu ambek nyepot kambi barang demo jarak nak balik ngono aku wis nang Qatar kono nuntute kok edep-edep nang Qatar kaya kupu ya nggih sampean ngerti kupu nggih wis mabur-mabur
asal rakyat itu. Wih Mbah Imam, mulai utarani Mbah Imam itu. Wah, wali. Lah kaya ngonokin, nak, aku jadi kasihane, jadi upamu aku, apa kena jenis, neng pawane Mbah Imam, barang ya ora keliru. Mbah Imam itu kali Tuban, kulon pasar Tuban kata tembusnya segoro. Ya wis ngono kuwi mau kuwi. Ngidul Mbah Imam duwe sawah telung bau telung kotak ngono. Ora tanduri pari ning tanduri uyah. Ya. Sing ngake lawange aku. Nutup lawang aku sing mikuli wong uyahmu wong wolu. Sikike wong limo. Ya aku mulai di bekas ini perunimbal sambal menggol. Mulai di bekas sarung Mbah Imam. Ngerti nak aku nak kene itu mulutnya Mbah Mos. Masleh. Tahu lorok ni Mbah Masleh tak kontrolno. Ya mangka kontrolno menan. Tunduk karo yai masukkan tu pondok almarfur lor jalan kita ngerti sambal. Kunci ni. Kui cedek kui. Merangkai ni. Ayo. Wih, baik je masukkan. Wih, yo guruku guru Quran. Tapi lanjut lagi mau, sehinggalah tak terus kita mau. Sehingga Allah kono kene kita, kene kan sarang gila. Atuh satu swidak kilometer nongko. Ranggen. Nongko Semarang, wih. Semarang. Semarang. Saya ki Poroliman kita, apa jenengane? Sama si simpang lima, songko simpang lima tekan pondok sarang satu suwi, iyo mah, tidak ada kenyataan dulu somong, cung nak undang aku cung wong karang jecile mau nurung jadi ngantar lah jecile ya, nak mulai gue ya, ala kono akeh mbah ya, kene biar angin tentunan, entau gelundungan. Oh, iki wujahku iki kena gawe to. Tombo iki eling-eling. Kena gawe tombo. Ana kimia sangka langit. Entuk sapaate Kanjeng Nabi tibake ning segara. Ning segara mili ning ngene kaliku. Banyune dadi wujahku. Dadi iki saiki wae ya. Kae aku ndur wujah. Kuwi nek anu kuwi. Aja kesusu dianoke sik. Koning dokter, mula aku wis ora suci ning dokter. Dokteran ya ta. Aku ngene iki tak tambani dhewe gitu. Manungah ngene iki mati. Ah waras. Ora ngenyek ya ora aku ning dokter. Tak diundang dokter ning gone Kali Sabet ning gone apa kudune Romani diundang ning gone kono-kono. Dokter wis ora iso nambani wong lara. Undang aku. Wes tak terus lagi meneh mau apa muda uyah mau ya. Jadi kau bar mangan uyah. Dulu aja di pama. Dulu gini. Kene ya nak kawitan ya angel. Nenek-nenek ni. Lah nak semua mau. Wolong menit aja diumbeni. Wolong menit aja terus dicokoti. Tumbuh. Upak tumbuh. Kerupuk. Oh, ditunggu wolong menit saya ingat kayaknya, jam itu. Gak kena diumbeni, insya Allah wong seloro bongko wah, waras. Wes, nanggap. Ya terus apa mau jenangannya? Apa kamu jenangannya? Itu pintar biji mbak Uya ya mbak? Eh, saya jemput. Saya jemput banget. Ini ya, ya. Sak kuwate lidah, lidah ki ilat. Sak kuwate tengguk, tengguk ki ya sing dingu, ngulu ya ngono to. Iki anak nangko kowe iso dadi juwa. Amin. Pandungane kowe. Temenane kok. Nggih pandungane nggih. Wes, lan arep nggulek rezeki akeh maca ngono direkam. Nggih, mbok barengan. Nggih, keluarkan. Ya. Maca ya Fatah ya Wahab ya Rojak ya Fatah ya Wahab ya Rojak telu ya Fatah ya Wahab ya Rojak ya Fatah ya Wahab ya Rojak ping 300 dianggep kayak siji
Kamu jalan lakuin jalur rezeki sing akeh, jalur rezeki sing kalah. Mbah piye anu ne. Lagi kok nak jalur yang angel ya maca kaya ngono mau.